Ditambah nang apa, Bapak? Ada tangan kayak begini. Halo. Wah, percaya. Boten Mas, boten Bre. Nah, gitu ya. Biasa mineng kanawi kena. Oh. Iki kabeh aku, Mak. Aku hanya kabeh. Munang-munang putrono yo kaki lora bener. Apa, Mak? Kayak nah ular kemambang. Gimana ya foto lah, Mas? Wis wayahe wancai jengene tengah latri. Emo, ayo le aja lali bendaramu supaya ngibur supaya jar penggalihe. Yuk ngono maya gekno. Sing jene kowe rene ama. Sosem picek iki. Ngono mami bedos. Mas mau aku. Malah tekan dinding malah ya banyak tekan dinding. Pun Mas ojo buka tekno ngono ku. Ora tau kok Mas.